Kasih tepuk tangannya mana pada malam hari ini luar biasa. Pak Kundet. Ya. Tak kenal maka tak kampleng Pak Kundet. Tak sayang. Lama kita nggak di balik papan. Lama sekali. Kalau nggak salah karena ada kepet 19. Aduh Covid itu mas bukan kepet. Covid-19 lama nggak kesini. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Masya Allah. Barakallah. Meskipun tadi ada hujan. Ada hujan. Iki masih atau iki lo kabeh mati sikile becek Pak Kundet pada malam hari ini. Iki muga-muga mulai ora masuk angin. Iya pernah Dibelani becek kabeh krono opo. Hah? Semua itu pengen tahu siapa si Kuntet dan Percil itu. Siap. Ya mong suwe ra tau roh awake dhewe mong pengen ngematne Percil ganteng apa elek keadaane ngono. Loh, malah mbok guyu. Loh, Percil ganteng apa elek? Jangkrik. Iki lho kancaku kene. Percil ganteng apa elek? Ampun elek. Elek tet. Percil kalau Kuntet adone Kuntet wis katon Kuntet mateng manis tur ganteng. Ya. Apa sih arti Kuntet? Teku nyantet. Apuk. YouTube ngono yang YouTube. Kuntet tuh Kuntet mateng manis tur ganteng. Kuntet ganteng apa elek? Ya omongi ra percaya. Budek saiki. Ya omongi ra Kowe iki percaya. budek mbok Ya omongi ra pelihara. percaya. Rungokno to blok goblok. Wong kancane kok ngene elek apa nek awakmu sing kaya Tekonono. wajah kaya toilet nek iso. Tekonono dhewe, tekonono dhewe. Ya tekonono to kowe tekono. Kuntet ganteng apa elek? Ya Allah. Aku gumun karo wong kene iki. Bocah iki- Ya Allah. Kowe iki budek apa piye to? Ya ampun. Kowe ngomong apa kono? Kuntet ganteng apa elek? Makasih. Tapi luar biasa. Luar biasa. Pada malam hari ini terima Atas kasih. berkat Ah, Allah Subhanahu wa taala Nggih. dan ridhonya pada malam hari ini kita Nggih. bisa berkumpul Berkumpul. dengan saudara-saudara kita, saudara-saudara perantau perantau. dari Jawa ke Kalimantan. Ya. Betapa perjuangan yang luar biasa. Ya ampun Pak Kundet. Tak weling karo wong-wong aja mulih ning Jawa neh. Wis ning kene ae ning Jawa lho kuwi tanah iris-irisan karo dulure dhewe. Kalau ning kene golek tanah akeh wis sarono. Ya ora Pak Kundet. Iki terima kasih lho sadurunge awake dhewe Terima ngobrol. kasih, ya, Tak anus dulure dhewe. Dalam rangka Wih, wih, reok. dalam rangka memperingati Hari Pahlawan Siap. dan Sukseskan mensukseskan Opo? IKN Nusantara. IKN Nusantara. Ketutup gayor. Ibu kota Ya, negara Nusantara. Luar biasa. Kita harus saling mencintai Pak Kundet. Iya dong, itu adalah apa? Petanesia. Ya. Pencinta Apa? tanah air Indonesia. Oh siap. Tapi Pak Kundet, pada malam hari ini saat durungnya awake dhewe ngobrol panjang lebar. Kalau panjang itu kesukaan perempuan, kalau lebar itu tidak suka laki-laki yang lebar-lebar. Jadi ya tenan ada telah awake dhewe. Monon kalau panjang lebar lah panjangnya kesukaannya perempuan iso notok. Maksudnya ini panjang cintanya seorang laki-laki kepada perempuan. Totokno cintane. iya, ditotok Wong ki nih. Perlu. Itu Bapak Damdim, Ya, terima Bapak kasih. Dadim, terima kasih. Bapak Faisal Rizal. Dulur menculuk. Bencolok. Ya temenan lek. Pak Faisal iki toko bencolok. Ya omong paren sih kau. Hebet dulur dewek ah. Sing sitoke Pak Markuat Pak Markuat Soko Tegal Delimo. Tegal Delimo, Bencolok Tegal Delimo, celuk-celuk hing terima. Iya iya. Dagelane celuring ngambil Singojuru, moring-moring sing ana kang weruh. Tapi nuwun sewu Pak Kundet, ikan di ini Balikpapan itu gak wong Banyuwangi tok. Iya, Jadi dari banyak, bermacam-macam. dari Jawa semuanya. Lah awake dhewe Dari ning kene iki Madura. mengaturkan apa? Awake dhewe menghibur masyarakat ben ora stres Pak Kundet. Stres no. Itu bisa iki ben. Ojo dadi wong stres penak dadi wong edan. Lah kok bisa? Edan itu ada EDAN. Apa? Enak, D damai, E aman, apa? aman, A aman. Z. Enggak enak Z Pak. Tidak Ya, edan A enak damai, aman. dan nikmat. Yo. Nek pengen anu lakonono kaya Ya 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 ya. Ya ngene lho karepku ngene lho. Awakmu kan wis sing tuwek dhewe. Jangkrik omongmu. Lah kowe sak grup sing tuwek ya dapurmu tok kuwi lho kok. Wong cek umur 30.
30 biuh. Lah umur 30 sakmene lho. Lah lak kowe engko umur 60 ora dadi kresek rupamu. Bocah kok iso. Wong iki aja sok ngenyek karo wong liya. Lah kok iso? Wong liya iki aja perlu kasih dan sayang, kowe ngenyek karo aku. Lah kok ngenyek ya, Pak? Ora ngerti to. Nyapa, Pak? Najan kowe ngene ayu-ayune wong sak Banyuwangi, bojoku. Dudu aku. Apa ngomong merongos? Sapa ngomong merongos? Bukan saya. Kuwi duduk merongos dulur. Kuwi modot. Dudu aku lho ya, dudu aku lho. Siang, Sing ngomong ning ngarep lho, bukan saya lho. Merongos iki lho. Ya ora apa-apa lho, Dat. Aku mung pengen roh. Ya ora usah nangis, wong aja ya modot tenan. Wis ora usah nangis, diopeni sing kaya ngono kuwi. Mbok iso Le. Sinden kuwi tombok Yamaha. Ngene iki merongos-merongos ning bojoku aku ditambahi pira? Ngene lho, Pak. Ning kene iki dulur, Pak. Paham? Dulur. Iya. Iki kabeh iki dulur. Panitia ya dulurku kabeh. Iya. Ora, Pak. Awake dhewe mambeng ning Samarinda. Iki saiki ning kene iki dulur, Pak. Balik papan. Iya, balik papan. Wis toh, ora usah mikir apa-apa, wis lunas kok. Duwe wis tak tuku cagak. Wis aku dadi apa? Wis mbok lunasi, dilunasi aku rungok. Ya engko tak kei. Kei apa? Doa toh. Doa. Arek iki lho doa. Orang itu yang penting itu doa, usaha, iman dan takwa. Kamu itu apa? Khairunas anfahum linas. Pak Faisal lho delok. Percil niku tasik mambu-mambu kiai. Aja mbok walik lho, kiai mambu lho akhirnya tak bacok cengelmu tenan. Kapanane mbok walik none. Kapanane ning Sumatera mbok walik. Isin kancane. Khairunas anfa'uhum linnas. Lah. Kaya dening Pak Dandim, Ya. Pak Kasdim, Ya. kabeh dulur-dulur kene dadi manungsa sing bermanfaat kanggo Iki liyane. kabeh sakmene mbane iki sing teko didongakne kabeh. Umpama cara aku ngene iki ora usah pasang tarif, ora usah pasang rego nek pengin kangen karo dulure. Sing ngomong sapa tak bacokane cengele. Aduh ya iki. Lah ora pasang tarif ning omah. Isin cel aku nek awakmu pasang tarif ngene iki. Lho, Tap izin. Saya sebagai saudaramu, apa maneh wong Jawa Timur, wong Jawa, iki padha wong Jawane kabeh nek wong Madura dadi siji, pasang tarif izin. Sik. Cil. lah iso to, Mas. Sik, Mas Kuntet. Mas Percil. Nggih. Aku tak melok ngomong iki ya. Napa niku? Mas Percil pasang tarif. Nggih. Kok jenengan kok derek Izin lho aku. lho jenengan nggih izin to? Neng kene jere dulure kabeh. Lho, Ya, nggih. izin aku. Ayo. Wis ben ra izin. Tak Niku celuk napa? nih dulure sampean kabeh. Sapa? Neng kene kok pasang tarif. Monggo. Enek sapa? Segenap ketua panitia. Monggo, kami persilakan naik ke atas panggung. Sik, kalem. Kuwi gampang. Kuwi gampang. Saiki kok. Loh, enggak ngene, Pak. Ki kok aku enggak lucu diseneni wong-wong lho ki kok. Nggih napa nggih? Niki ketua panitia riyen apa kula riyen sing dilangsung rene? Napa? Kula riyen ketua panitia mangke kula timbali mawon nggih. Oke. Nggih, ngoten nggih. Heeh. Niki kula atasi. Wis pokoke lek mung ketua panitia aman. Cil. Mac DC Gajah Mitsubishi kotaan 8. Iku lho. Iya. Sponsor Kopi Gajah dan PT Jarum. Ya oke, terima kasih ketua panitia, pembawa acara, kru Cak Percil, rokok. Endi? 8. Ora enak. Malah di Rongkok. untal MC ini paling. Diangkrek MC. MC ki modal cocot. Engko tak atasi, Pak. Jangkrik. Tak asal. Engko tak atasi. Menjadi Sing modal penting cocot. sing penting lah boleh ketua panitia naik ke panggung, nanti saya atasi. Wong ketua panitia itu harus naik panggung, engko diapakne karo Percil, lihat nanti sampai rametu duite tak bacok cengelmu. Nanti terakhir ada door prize dari Mas Percil. Ya. Uang 10 juta rupiah. Siapa, Pak? Awakmu mau ngomong? Sing ndi, Pak? Sing yen. Kayak no dulur-dulur 10 juta rupiah. Ngono to. Sing ndi to, Pak? Mau iku lho ngomong. Sing Awakmu mau lho. sing ndi? Lho sing mau kae lho ngomong Cil. 10 juta mah. Iya. Kuwi tak tambah tombok pario. Bacok cengelmu tenan karo Mas aku. Iki sampeyan iki menghibur. Menghibur dulur-dulur. Kamu mau menyanyikan lagu apa, yang sebelah sini minta lagu apa, sebelah sini minta lagu apa, coba kamu tanya satu persatu. Coba yang sini minta apa? Diamar apa ini? Sing ini. Oh,
Aminor, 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 aminor. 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 Anu ya, kula Joko Tingkir tak ganti tukang parkir gak apa-apa ya? Ya wes. Aku seneni iki. Ojo dipadakno iso ambiwa. Nyapa to, Det? Iki nyapa? Melo-melo nembang kuwi lho. Ya ora apa-apa wong kuwi padha senenge goblok bisa. Sing dibayar ki aku. Ojo melok nembang. Iki ya ngono ki nyapa, golek nyamuk ning kene jangkrik tenan. Batang. Ojo dipadakno iso. Ah. Aja lho ngono. Ngene. Ngalih aku ae. Ting aku. Lah aku. Aku ki ado kok Banyuwangi kon nembang rene malah melo nembang. Aja dipadakno isun hambi wong liya merga isun sing sempurna. Apik awakmu. Suarane percel apik. Jajal Mas munggah sitok. Munggah satu. Biasa awakmu. Oh, awakmu gantian masih aku kok. Jangkrik bundet. Aja ayo. Iya, Jok, cerewet tak bacok cengelmu kowe. Iki dhuwur gorane kancane pedhot sapa Ayo. iki? Aja dipadyakno isun hambi wong liya merga isun sing sempurna. Tepuk tangannya mana? Luar biasa. Banyuwangi lele. Emang hebat. Iya. Coba Mas naik satu lagi. Undati dancuk tenan iki. Ayo. Iya, aja cerewet kowe iki. Nek. Aja dipadyakno isun ambi wong liya merga isun sing sempurna. Masya Allah, luar biasa. Suaranya memang bagus. Naik satu lagi coba Kang Mas. Kalau memang suaranya kamu bagus, coba naik satu lagi. Cek Undati. Aja dipadyakno isun. Tapi jangan kuat. Goblok. Berarti kamu tuh bukan penyanyi. Penyanyi. Jajal kowe. Aduh. Jajal. Cok, berjeli. Asik. Hati-hati le ya. Gorane mari ini pedot le. Ya, sesuk. Ayo. Ojo dipadakno iso ambi wong liya. Urung bisa pertama. Iso sing sempurna. Urung. Munggah papat. Langsung. Le. Pedot le mari ini le. Hati-hati le. Ayo. Ojo. Yo. Ojo dipadakno. Lah mudun karo masak. Lah kabeh lak mudun ya iso goblok. Tapi kan pas. Pas diengkolmu ya pas tapi kawamu gak naik. Berarti kowe ora roh parel. Nada itu sekarang itu permintaan yang tinggi-tinggi, bro. Jajal, aminor nih, aminor. Aminor, ayo. Iki lho jalukane segene. Damar apa lelen Buyar apa kawin nyawang tekad riko kurang yakin. lelen apa damar Kawin apa
lama nyusah nih kancane. Orkese wi goblok. Lelen damar opo Kawin karo rondo. rondo anake limo Mesti wis amba. Jajal tulung rasakno. mesti rasane sepo. Oh, batang. Iki oke rondo tet. Kowe aja biayaan kowe rumah saku. Rondo rondo enom Ditu diopeni. yen to rondo tuwe Ayo dipa. Lah iki lho. Iki lho tet. Iki lho tet. Iki lho tet. Iso. Iso. jajal Ayo. rondo rondo enom Ayo di rapi rondo tuwe. Ayo. Kamu saudara-saudaraku yang bangsat kamu ya. tak omongin jare rondo tuwe hancur. Sing kene. Tapi kan iki menghibur Pak Kundet. Iya. Beda yang lain-lain Pak Kundet. Jadi kita itu di sini khusus menghibur warga yang hadir. Jadi dangdut. Sora. Gak iso. Aku dangdut. Hiduplah engkau denganku. Der, dengarkanlah. Pak, ini Pak. Sini kamu sini. Bajirut kamu ya. Ormasaku. Wong mau wis mangan teh oke. Badok Aku iku apik ngono kuwi. lagu lah awakmu lak wong-wong sing seneng mesti awakmu lagu India. Kuwi mesti seneng wong-wong. Ya aku lho. Lah iki lho, lak iki mesti seneng. Apoke lah awakmu nyanyi India. Wong-wong wis aplos, Pak. Kemarin kan awakmu nyanyi India ta ndeknane sing didoni wong lho, Pak. Aplos. Iya, Pak. Ya, Dek oke. ini lho, Pak, saestu. Minor. Pokoknya lah India itu Pak Kundet luar biasa. Juara 1 ya Pak, pernah ya Pak ya? Alhamdulillah. Tak omong nih Pak. Kapanane neng di Pak sing juara Pak? Yo Palembang lah. Palembang ya? Pesaman melak ya nih Palembang? Iya dong. Oh iya. Palembang. Palembang. Palembang numpak kapal selam. Wim pempek goblok. Lah iya. Wih badokan cengoh rumah saku. Tapi bojomu ya nyanyi ta Pak? Alhamdulillah Cil, aku tak omongi bojoku. Sak merongos-merongos bojoku. Ya, Iya, Pak. tenanan Iya, Pak. membawa manfaat. Kok iso manfaat Pak? Saiki wis megawe ning ndi? Ning Jakarta. Jakarta Pak. Melok sponsor, iklan sponsor Cil. Iya Pak. Obat nyamuk, Apa Pak? domestos merongos. Iya, siap. Teko kono tak omongi, Heeh. aja ning kono, Dik. Terus? Aku sus pindah, Mas. Pindah ning ndi saiki? Pindah ning restoran. Masakan Padang? Bagian masak ora, Mas aku ning ning depan. Depan. Cedek kasir ya. Terus? Didekek ning cedeke kulo kasir. Iya, Pak. Kon buka tutupe botol. Siap. Ora apa-apa Pak, Sakne. ora apa-apa. Sesuk lak mau ning omah Pak, aku kan duwe kayu akeh. Dikae ngraji Pak, rek untune ya. Sesuk untune lak apik ya apik. Jarene ibu-ibu, Pak Kundet ben nyanyi jarene ngono jarene. Ayo, Senengane kan gini, gue Pak. Nadane. India apa Pak? India Pak. India Pak ya. Tere bin habare negi sakete tere bina kawajuti merah. Asik. Sodiknya cedok ini melayu ya Pak ya. Alah betang nyanyi apa bagus mas aku ya. Tujhe sejuta kargo chayenge tu gud se hi ho chayenge juda. Terus
Yukitum hiho. Yutikum sapa? Abitum hiho. Bitum lho sapa? Cintaki. Habitum hiho. Nabi. Merah terdapi. Meri haseki. Habitum hiho. Gila, sing dintateni dulur-dulur iki ral iki lho Pak, sing gila Pak. Iki gila. Tumhi. Gila Pak. Dintateni Pak. Tenan Pak. Wis apal aku. Tumhi ho. Gila Pak. Sarta dulur Pak. Tumhi. Pak, dur Pak, Pak. Pak, dur. Pak, Pak. Dekane masih omong sedelo Nengatini sun lega tolong kandhanono Nengatini Asik. sun nane lega rikone Kalimantan ono ring perantauan Tarantane bisa sesandingan. Hey, aduh gitu miho, asik, abitum miho. Hey, apa? Enak loh Pak. Neng ini aneh. Wong joget iki Ora usah mbok cekeli ora ilang. Jajal Yukitum Kiko. Habitum Jaki Habitum Kiko. Dan Nabi Iki tok Pak. Iki tok muni Pak langsung terus. Nah, Pak. Apa ya Pak? Iya Pak. Masa? Iya loh Pak. Jajal Yukitum Iki lho. Kiko. Habitum Kiko. Jendaki Habitum Kiko. Enak Pak. Enak Pak. Lah awakmu ra iso we, malah gak iso we. Jajal. Iso ora? Ayo. Habitum hiyo. Tum hiyo. Kok males ngono to Pak? Nggolmu Pak. Ngene Pak. Nih tak mari. Ayo, delok to Pak, ngene lho Pak. Joget. Yukitum Ya. Kiko. Habitum Kiko. Jendaki Habitum Ya, enak Pak. Enak Pak. Pokoke nanti ngene. Nah, ngene lho Pak. Habitum hiyo. Miratum hiyo. Habitum hiyo. Alah. Goblok Mas aku. Kowe iki jarane Deta wong iku lho ngendange. kowe lho sing cengok. Sing cengok iki Deta lho. Ngene cukup goblok. Ngendang ra iso. Ngono melok jaranan. Iki lho ngene lho, delok to. Hitung Kiko. Pasno metronom. Kiko. Jendaki Habitum. Nah, ngono ku lho. Nah, kok pasno. Enak Pak dadi. Hitung Kiko. Cukup nyanyi habitum hiyo. Nanti habitum hiyo. Gedine siswi. Ya ngono ku. Kowe kok ora pas to Pak. Dadi lak kowe lak ketoke anu gak iso pas kowe. Mbok masuk enek penyanyi model piye? Awakmu gak iso pas Pak. Metronom. Habitum Kiko. Kene Pak, penak Pak. Lagi lo, tang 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 tung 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 tak tang tung delong. Aduh. Aduh. Awakmu berarti ndak bisa. Kamu tuh gerakan lagu nyanyi itu berarti nggak bisa setel. Kendangane ndak iso. Loh, kowe ku lah sing Iki ora karuan no. Loh, bisa. Coba kene sing putih sik. Sadurunge Mbak Probo kene sik.
Lho. Lah aku ning burine. Ya ora bosok iki keadaan koyo ngene. Iki, Mbak, ini pakai ini coba. Abidu tat. Kok kayak brongsongan nongko ngono Mas aku. Iki lho delon iki lho. Jajal. Habitum miho miratuliho dinteki habitum miho. Oh. Lah. Iki lho Pak, jelek iki lho. Tuh, tak pok. Kowe iki jengo. Iki lho Pak, dadi ngenakane iki penak Pak. Dadi nembang sak nembange enak. Umpamane A. Coba A tadi, Damar Opo Lilin tadi. Coba kamu nyanyi Damar Opo Lilin dengan seperti AA ya. Ya. Damar Opo Lilin. Delon sik. Buyar apa kawin. Coba bisa enggak? Coba. Ayo. Nadane. Ya nadane sakmono, ndak apa-apa. Damar. Uro. Duh, keduran. Oh, keduran. Mike kiwa, nyekel kiwa Mike. Lah, ini sing madhep rono beh uang dalam to kadang-kadang. Coba. Diamar. Bokongmu iki lho. Oh, keliru. Seriku iki. Piye to? Dat, Apa? kowe udah Kalimantan. Oh iya wis oke. Diamar, coba. Damar apa? Ora nek damar ngene iki ora nek. Terus Delok ento. Diamar apa lelen? Buyar apa kawin? ngene barang. Iya no. Iki lho iki lho. Horek. Horek iki. Lah kok nek ceblok sitok piye? Alah, kok tak templekne tak alteko. Angel men. Kalau kamu keberatan saya yang bawa. Kuntet kamu peranan batang kamu itu. Ayo coba. Oke, ayo coba. Iya. Ngene. Iya sih. Aja mbok tarik ngene, nggon kuwi mbokku ditarik oke ditarik akhirnya melotrok ning geger lho geger. Masaku angel men. Ayo coba bisa ngono ya. Duh. Iki jane menungso apa bajul to? Ora keturunan. Iki lah keturunane luwak. Ayo kudu iso. Bengokmu lho. Iki gawe ekspresi, Pak. Iya. Aduh, celuk Pak. Oh iya, kowe nyapa nyeluk Pak aku. Lah aku to cilok apa? Ojo nyeluk Pak, Nduk. Kamu panggil. Jangan nyeluk Pak, mbok yo nyeluk Kung. Oh. Oke, anak kodok. Ya, siap. Kowe to njeluk mbok celuk kangkung ora apa-apa. Damar apa? Aduh. Pak, gak boten, Pak. Ngene tak. Awakmu ngene iki aja kanteren, engko sing siji rono terus piye? Angel golek ucul kabeh. Bingung arepe ngene anakmu. Ngene lho. Ngene kowe ngene. Kowe enggak ketolane ngono, kowe kudu ketemu anake, nek temu aku karo Percil, ora dedek. Ora ya. Iki ora ya. Pek. Guyu. Rukono. Ya, Pak. Aja diomongi tenanan. Oke. Ya. Diamar apa lelen? Buyar. Aja mbok ngene-ngene nih. Aja mbok ngono-ngono. Buyar. Rontok kabeh. Apa kawin? Nah. Ayo, bisa kan? Aja keder. Oh, bisa. Lah, ayo. Dia Sek. Ya ampun. Piye sih? Aja mbok getne. Oh, jadi ketna. Lah wong ngono kuwi mbok getne sing lanang rong apa wis mlayu. Gini tak omongi deloken sik. Angel men to ya. Angel karo aku angel aja digarap. Diamar apa rungono. Iya ya. Ya ampun diwarai yo. Diamar apa lelen. Kalem. Buyar. Lah kok ya ganti nah to? Apa kawin? Lah. Ngono lho, ayo. Angel ram cah iki ngomong.
Alon sih. Alon. Nggih perasaan, Pak. Ya, perasaan. Nak kita luwe ngomongan sik ngono. Ket mau ra nek panganan, Lah Pak. bolak-balik mau ngelek idu ae. Ayo, diamar coba. Diamar apa? Nah, iso lho. Wis tak omongi, kawin ku pisan ae wis ora rasane bolak-balik kowe iki. Aduh. Luka. Bosok we. Kawin, Pak. Buyar kowe njaluk kawan kawin. Kancane bosokno. Tet, Gur sitok di kawan kawin. iki Iki lho. lho piyuh. Tet. Hei, Klambine bojomu lho kekno ngenekan. Ben kaya udan. arek iki dawa lho. Kaya udan. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, masyaallah. Asik. Mas Brajil sugeng dalu. Sugeng dalu. Coba maju ke depan sayang. Kalau kamu nggak usah lagu itu juga nggak apa-apa. Kamu joget aja bisa kok ya. Oh gitu. Masalah. Aku kalau masalah joget alinya, Mas. Astagfirullah. Cel. Kudu nguyuh aku. Masak. Coba joget ya, Dek. Kok Nama kudu kamu nguyuh? siapa sih kalau AA boleh tahu? Oh kenalan dulu. Sini. Agak Cari sini. mau kan maju. Nggak ada anunya, lampunya nggak sampai situ. Namanya siapa? Kenalan dulu. Iya, namanya siapa? Malah. Malah. Yes. Bojomu random ya? Random itu tukang desel. Ora bapaknya bojomu lah random loh itu ya. Coba ya, Malah. Yes. Kalau goyang sama aku, goyang aja. Apa sih kamu bisa? Coba goyang sini. Coba. Hadap Goyang sana. aja? Iya, goyang Nggak aja. pakai nyanyi? Nggak usah nyanyi Oh, kamu, gitu. udah cukup Nggak kok. usah Oke. Ayo. Gimana? Oke. Ini maju adek, ini maju. Maju ini. Oh, piye Maju ta? rono, wih jenenge miring. Oh, ngono. Agak mudon ada. Agak mudon dek, agak mudon. Oke. Ini agak ditarik. Mas. Hop, tahan ya, tahan. Astagfirullahaladzim. Hei. Aja langsung dipangan, digodhog se. Oh nek langsung dipangan sepoh ya. Sepoh. Iya. Digodhog se. Ali ya. Ini temannya kok kayak gitu dia gila Iya, ya? jorok. Iya. Aku aja lo nggak Ih, kamu seperti itu. jorok. Ih, rupa kamu kayak sapi tank. Jijik dah. Bukan sapi tank lagi. Terus apa? Peceren. Oh iya itu lebih Ayo cocok. coba ada Iya, iya, maju. gimana? Aku lagi. Iya ta Mas Percel. Wes to sampean goyang Mas. njajal piye carane sampean? Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol pinggulnya, digeol-geol enak. Benari gael yang bikin asik. Pesta. Yang bener nyanyi. Penari jangar yang bikin heboh. Suasana gembira. Dangdut asik. Dangdut. Aja kerep-kerep, Mbak. Aja kerep-kerep. Mbak. Ngene, Mbak. Piye. Ini buriku. Dangdutnya aja kerep-kerep. Nih, dangdut. Oh ngono. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol pinggulnya, digeol-geol enak. Drum. Penari jangar yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangar yang bikin suasana gembira. Dangdut asik, dangdut alah dudut asik tat kuntat. Ayo tat bojomu jolo iki goblok. Gila. Dek, Iya Mas Kuntet. aku dangduten. Oh ngono. Mary ya. Dangdut, Oh ngono. dang, Mas Perana Perana. dang. Dang. Iya aku wedi gila. Kene-kene Mbak Gilo sampean Gilo. Kene dhuwur delok nang jajal nang samping Nela.
pasangan teko kene. Ibaratnya jalan teko kene. Mbak Mala, Mbak Mala. Ya, Mas Becep. Ngeterne Mbak Sontek ya. Mbak Mala. Do senengi lho. Seneng. Setuju berarti. lho. Setuju. Puas. Lah iki mesti duet karo ingsun. Yo. C, kalau duet pakai C. Ah, ini sayang, malah sini. Kowe keselak cecak apa piye? ta? Apa? Batu. Enggak. Medion ngawi ya dat ya. Ya. Enggak penak ya celukane. Mal aku mal. Ora usah Iya. mal. Coba Ling. jenenge malah. Oh ngono. Jenenge ki malah. Oh, dandan cantik-cantik kena maling. Ya, Dat. Jan. Iya. Alhamdulillah saweran tok. Iya aku kangen. Ya aku jelek sawirane lho. Terus sawirane lho. Saweran apa? Iku lho. Kuwi tulisan. Oh, kira sawer. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Fotomu ning dompetku. Maku kangen. Kiri ya? Kangen karo sliramu. Abot nembut cah iki. Sik. Aminor. Yo, wis to. Kuwi apa to juminten? Sayang. Iya, aku tak Iya sayangku Breci. Kono, Iya. kono. Besok ikut aku ya Bebeb. Aminor. Kita kemana? Besok aku kan mau ke Singapura. Oh gitu. Iya. Ikut Nuh. dong. Iya di sana nanti kita jalan-jalan ya sayang. Iya dong. Itu keluarga Batang itu kok. Kamu apa mau ikut? Kamu apa mau ikut? Papa. Susu Kayaknya apa tuh kayak? Ya ampun. Situ loh yang laki-laki ndek, yang wedok ndek. Iya. Pasti anak-anak botol kecap nanti. Iya. Papa, dia menghina kita, Pak. Jarno, arep tak rayu koyo ngene. Aminor. Saya apik ya, Ya Pak. ngono. Oh kenyataan gak menghina ya? Iya. Ih, Sayang, Alah. Yang wedok lo kayak layangan. wis meneng. Yang wedok kayak Kajan koyo layangan ning. iku selana ya kayak Sebetulnya kan wong sugih ya, Pak. Iya. Kono wong melarat. Iya. Gak apa-apa kita melarat, gak apa-apa ya Dek. Ima aku melarat to ya. Adik, Sudah ya. Kowe gak gelem tak banteng kempos kan. Papa, wajahnya percaya kayak genset. Adik, saya persembahkan lagu untukmu. Ya, Pak. Lagu kesayanganmu. Ya. Mesti gak iso, mesti gak apik, gak romantis kayak dewe ya. Ya gak bisa. Ya gak bisa. Mono. Ya, Pak. Jika kau bertemu ajalmu nanti. Ya kan. Kayak gitu kan, gak romantis belas sih. Aja Ah, apa? piye ta, Pak? Sama sia di dunia ini, di penjara, terkubur dalam bumi. Kuwi gak romantis ya, Pak. Kamu tuh gak bisa romantis. Sudahlah sayang, kamu tetap saya cintai. Loh, Biarkan dia itu istrinya seperti jerapah, enggak apa-apa lah. Oh, jerapah. Papa, aku dibilang kayak jerapah loh. Bene aku rabi karo jerapah ya apa-apa. Nanti tuh bocah iki mung sorane. Kowe rene yo. Golek malah ndelek. Aku sama istriku mau jalan-jalan, jelong-jelong. Mau Iya. jalan-jalan kemana? Singapura. Kedung. Cedem. Wong melarat jalane neng dom ya, Pak. Cedekan lah sampean iki. Oh enggak apa-apa nanti ke sana kita beli aspal, Dek. Kita bleknya. Mau kemana kamu? Jalan-jalan. Aku besok mau ke Surabaya. Ke Surabaya, Dek. Besok Iya, Pak. sama AA sama Kemana, Mas Pak? ke Kilo Pitulas ya. Aku nggak mungkin ke kilo itu lagi. Kenapa? Nah Kenapa? sudah punya ini. Ini juga dari situ. Papa ngapain ke kilo 17? Di Kilo 17, Adik. Di Kilo 17 nanti saya buatkan di situ warung, Dek, toko. Toko ya, jualan. Jualan apa? Jualan kroto. Kroto itu apa, Dik? Wah, makan manuk. Manuknya gede-gede ya, Pak.
Tet, bosok utekmu. Rumah saku. Uang kok iso makan manuk lho. Iki wong loro kon nembang. Oke. Sebelum nanti artis-artisnya Jawa Timur pada malam hari ini kita kumpulkan menjadi satu. Luar biasa. Lor. Ini tak MC nane sik, tak MC nane sik. Monggo, monggo. Nyanyi yo, sampean rembukan ya. Pira? Telung dino. Nyanyi. Nyanyi gini. Aku tak MC sik. Iki anake sapa to bengak-bengok iki. Oh. Bareng-bareng hadirnya masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Sa. Alah ora nggih kuwi Tet. Engko aku nggih pentol kowe muni. Kowe pen. Enggak nggih kuwi ya. Tet. Ndak ya. Aku jalan dulu aja ya, Pak. Ojo. Iya. Yuk, ayo. Bareng hadirnya masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Hadirnya bersama New Iki yae. Kalau New Monata ada Sotek si Raja Tumo. Dan kalau New Balapada Broden, kalau sini ada siapa? Ada anak berdua ini yang besar badannya. Aduh. Sing apik to, Cil. Dalam rangka memperingati Hari Pahlawan Nasional, saudara, juga Petanesia, pencinta tanah air Indonesia, masih bersama Cak Percil CS yang mengatasi masalah tanpa masalah. Oke, lagunya apa? Madiun Ngawi. Oke, Madiun Ngawi. Yen aku kangen. Semua yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng. Kangen karo tak sawang-sawang. Lanjut. Yen aku kangen sebelah sini. Sebelah sini ya Bapak Febrian Satana. Tak lo seles fotomu. Yo. Yuk jadi 3, 2. Apa kowe Urung dong. ra krasa tabate saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ya Asik. Masuk, Mas. say Ya, kita joget bareng ya. joget dulu ya. Yang di belakang. Yeay. Cuk. Asik. Sikile. Final
saja, masih ada bintang tamu yang lain. Kalau nggak salah ada 6 bintang tamu pada malam hari ini. Sebelum anda semuanya pada malam hari ini hadir bintang tamu dari bintang tamu Tempura. Tempura. Ya, dan masih banyak yang lainnya. Ada Denny Caknan tidak hadir. Ya. Juga Happy Asmara. Si Happy, Happy Heli Drink. Coba. Biar dia datang dulu karena apa? Coba sayang, yang hadir pada malam hari ini kita tampilkan aja. Oke, bisa. Sudah muni kok. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saeng-saengke yo mesti kalah. Tak oyak aku ya ora mampu, mung sangku aku mencintaimu. Mohon maaf, yang datang anak gajah. Mohon maaf, Mbak Yu, ya ampun, yang bergajah. ya bisa tapi nyanyi ini bisa ya? Bisa, diam cangkemmu minggir sana. Ya. Adik. Ini menghibur ya sayang. Oh iya. Arek ora tahu ngerti. Kita di sini bersenang-senang untuk masyarakat seluruh arek-arek Balikpapan, Cak. Iya. Lah kok diceluk dut. Siapa sing nyeluk? Aku dhewe. Sampean. Aku timbangane mbok Agak musuhi kesini, agak aku kesini. dhewe. Oke. Coba. Mau kemana Jadi, adik? Sepatunya kok gitu. Saya toh. Prop. Sebentar. Saya gak iso. Mau kemana? Mau bal-balan? Jenenge sinden iki sepatune ya lincip. Lah nyapa sampai bal-balan iki lho.
Ya ampun tenan iya. Aku menyesuaikan lokasi, Cak. Oh iya. Kan neng lapangan. Iya apa gak? Iya. Masuk. Nyapa ra manggo bingkap mau. Ayo ya, nyanyi sih, gue mari ngomong. Wong kok ngene kok tiban. Saeng-saeng ke yo mesti kalah. Tak oya aku yo mung satu aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Arek-arek balik papan yo. Oh ya, ayu-ayu. Langsung, bareng harinya masih Langsung nggih, nyanyi Ojo, bareng-bareng, dibanding-bandingnya kita nyanyi bareng-bareng masih Yo, bersama yo. si anak gajah. Gak mau aku mau. Ya gak bisa. Yang cantik sekali, kecil kok. Ayo, Ya, terima kasih. Iya. Batang, Yo kita nyanyi bersama di sini. Siapa yang gak kenal Probor ini? Luar biasa badokannya, Lur. Oke. Panitia bosok. Badoknya kagean. Yo. Jelas bedo yen dibanding ora ono sing tak karepe.
apa? Nyapa? Sik, Up. Nyapa? Jancuk saiki bareng. Ya. Ya. Ayo, Ciro lupa. Wong kok ngene kok dibanding. Asik. Saeng-saengke yo mesti kalah. Yo. Ata oya aku yo mencintaimu. Ku berharap. Yo. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Sekali lagi. Ku berharap Engkau mengerti. Ale papan cintai. Tepuk tangannya mana tepuk semua? tangan untuk kita semua. Luar biasa Mas Percil. Boh, aku ora melo-melo lah, kowe sing nyanyi awakmu loh sayang. Meskipun kamu tuh besar gendut, tapi banyak loh. Iya, terima kasih. Alah. Dadi apa jenenge arek-arek kene Cak yo. Iya. Di samping apa jenenge menikmati hiburan, rasa rukun, Nah. rasa gotong royongnya luar biasa. Luar biasa. Terus Tepuk tangan tangannya kanggo mana yang kabeh. hadir pada malam hari ini luar biasa Mbak Probo. Nggih, nggih. Ini yang dinamakan kerukunan yo ngene Nah, iki. Gak bener. mikir iki wong di sing penting seneng ati seneng bunga. Lah, Betul, betul. Itu yang dinamakan Nusantara ini. Nusantara. Awakmu yo ngono, kamu tadi nyanyi apa? Aja dibanding-banding ke. Kalau emang kamu nyanyi ojo dibanding-banding bagus, coba lagu yang kedua kamu pasti bisa. Oh iya dong, Itu siapa lagunya takut. Cok Nan. Itu. Cak Nan Mas, Cak Nan. Kalau yang ini tadi kan lagunya apa? Lili. Apa Lala sama Ndar Gombes. Itu. Ndar Boy. Ya. sekarang apa lagunya? Lagunya Cak Nan. No. Anu, A minor. A minor 1 2 coba. Oke. Mari ngene ketua panitia semua dalam Anu, diaturi naik panggung. diunggahkan ke sini ya. Iya, Dinaikkan, biar oke. naik. Coba kamu ral dulu. Oke. Nek kangen ngomong kangen rasa tukaran nae mbok di hubungane. Arek ini lumayan ya. Lumayan masa ndek koyo ngene suarane penak ya. Ada didelok wonge koyo tong. Iya. Suarane penak aja. Tong matamu ah. Ora ning ngono, Prof. Ora lah nesu, Prof. Dek kene tukaran Enggak. iki mah aku ora tukaran. Oke, gak Pokoke tukaran. khusus kowe ning kene tak kon nyanyi sing penak-penak. Paham ora? Iya, model-modelnya kayak kulkas 2 pintu kok. Iya, iya. Nadane aneh-aneh. Sing lho aja. Aku ngenteni. Sing penting macem. Aku ngertenimu. Kurang leku. Coba dengan kesedihan, Prof. Sedih, Prof. Ngenteni karep. Nangis, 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 nangis. Aku yo Nangis, Prof. wes Nangis, Prof. ora Terus, terus. lireliane. Nesu, Prof. Jancuk. Iki gak kreatif. Iki gak kreatif. Gak iso, Mas. Iki munggah dhewe gak iso. Gak iso munggah, Mas. Sik. Ya ampun, ya ampun. Iki las depro mesti ra iso munggah. Wes, Ya, wes, wes ya, wes, ngono ya. Lagune ku ya. Oke ya? Iya, oke. 1 2 ya. Iya. Bisa ya? Prof, 1 2. Yo. Satu, dua. Yo. 1 2, setuju? Oke. Yuk, 1 2 bareng-bareng masih bersama Probo Rini si Garalon. Ya ampun, silang sing ngono lho. Oh. Bareng-bareng ayo yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng karena pada malam hari khusus Anda semuanya yang ada di sini. Wes sabubo winye katresnanmu kanggo awakmu. Wes tak pupuk katresnanku kanggo awakmu.
goblok. Aku tuku lemu urip ayem kanggo sirahmu. Asik. Aku percaya Wine tresnamu manis mantap ning atimu. Apa kurang lagu
Apa bisa duduk dan pada malam hari ini masih lanjut? Lanjut apa lanjut? Emang kalau lanjut langsung aduh bengung mas. Mas, soalnya bengung. Mas, gue nyetrum dasku. Enggak ya? Enggak lah, enggak. Mohon maaf yang ada di situ. Tolong jangan dekat-dekat sama jangan dekat-dekat situ kemarin. Oke. Iya. Pak Kuntet, Ya. ini tadi kan saya udah bilang. Ya. Habis ini Pak MC tadi ya udah bilang ke saya Iya. bahwasanya ketua panitia semua harus wajib naik panggung. Naik panggung. Mau membawakan apa saya kan kita nggak tahu. Nggak tahu. Konfirmasinya tadi Iya. oleh Bapak Ketua Panitia dari pada malam hari ini naik panggung dan berserta staf yang hadir pada malam Oke, hari ini gitu. kita sambut bersama-sama. Sambut, kok goblok murah. Kita sambut dengan hadirnya semua ketua panitia atau para yang anggota. mewakili. Sing tak celuki ketua panitia Mbak Yu, ora bakul cilok. Ya, ayo, mulai. Jijik Aku lak wis omong. aku jijik. Bola bali tak kandani. Yo ci, yo, Bola bali tak omongi. yo ci, yo. Enek banci randang mati. Aku banci saka Manggarsari. Sing tak celuki ketua panitia dudu awakmu tang batang. Ketua panitiane ora wani munggah diwakilne aku. Wow. Tapi kok wis kabeh udah kenal karo kamu iki fan-fanmu kabeh. Yo kenal to Mas. Coba disapa. Selamat malam semuanya. Agak ke depan, agak ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh ki cah nom-noman ki kurbanku, Mas. Pokoknya ki antarane nek ora Manggarsari ya KM 17. Iya. Yes, antara loro kuwi lah ndandae. Antarane loro kuwi. Kamu itu loh di sini lagi ngapain? Menyapa dulur-dulurku balik papan, Mas. Siap. Awakmu lurane ning baliho. Kowe kok melok? Kowe kok melok? Melok we. Aku sentimen karo panitia. Kenapa? Percil enek fotone, Kuntet enek fotone, Probo enek fotone. Lah awakmu kuwi sing ijo kuwi. Ketutupan topeng. Wis jane kuwi kowe. Wis jane kowe kuwi. Kowe ketutupan jarine. Nyapa kok anu mboten dikatutne gambare Mbak Liti. Nyapa, Mas? Bolak-balik tak foto. Kok metune kethek. Ayo Mas aku isin ngono kuwi. Ngono kuwi mau panitia. Omongane Pak Arif. Nyapa? Kon masang foto cilik. Wes ning mburi tapi kebalik. Rumangsa kok. Akhirnya Foto aku alik iki lho. Akhirnya pasang digayor ku lho. Lah, iki lho lah. Jane kon nogo apa piye kok sor Mas aku. Menyapa. Alhamdulillah Mas iso bertemu dulur-dulur balik papan kene. Siap. Dari beda suku, agama, adat kabeh nglumpuk dadi siji rukun. Ya, luar biasa. Itu yang harus kita camkan sebagai bangsa Indonesia. Istimewa. Akeh bengi iki lho iso omong kaya ngene iki. Aduh kok Maka dari itu, Alah sik-sik. marilah kita bersama-sama menjunjung tinggi Manggarsari. Tuwapok. Malah ra konsentrasi ya. ojo diganggu rek. Kosenmu lho ning ndi? Kowe iki apa ngaturne apa? Paling gak aku wis teko rene ado-ado aku saka Jawa. Jawa. Ngibur dulur-dulur ning kene. Asik. Mau wis ngarep enek jaranan, Ya. enek tari-tarian dari daerah-daerah Daerah masing-masing. Cak Percil CS. Siap. Terakhir ki yo aku. Yo aku iki sing dinteni wong sakmene akeh. Wow, termasuk kowe termasuk Goistar. Ini kan ibu, sebagai ibu. Iya. Kalau di Jakarta ada ibu negara, Ibu Iriana. Nah. Kalau ini ibu naga. Iya. Iya. Iki lho Mas. Iki ki raja. Ini namanya raja. Raja. Raja singa ini namanya. Mas. Ini penyakit kelamin. Raja singa. Susuwe kotot.
Ayo coba Minta lagu apa? Alah. Ndak Gak jaluk. Ndak minta. Ojo jaluk. Wis mulai. Kowe ya roh. Kene iki lah ndelok YouTube kowe mesti rasa nyanyi iki roh. Sing ngomong sapa? Aku lagi garap lagu anyar. Nyanyi gak Apa? Kowe paling Nyanyi gak kowe siji aku bangga karo kowe. Badan sehat, tumbuh kuat. Indomie setiap hari. Apal kene. Ono neh. Sesuk ora usah ndelok YouTube. Jajal A minor, Mas. Anyar ketok. Oh, Gang Doli lho. Gambaran. Gang Doli ke. Iya. Jaluk Gang Doli. Iya sabar sih toh. Tak paringi omong ngono to. Tak parani ana koji. Jarene ning Manggarsari. Ake tak tututi. Jebule kok dadi banci sapi. Nek sing anyar ya, Mas. Apa? Magadir. Mangku purel ning karaokean. Demok upu lah kok nyenggol anuku. Angel. Paling angel. Sulit karo awakmu ya kuwi. Iki ya Allah. Renyuh atiku. Lha kok iso paku. Iki dandan iki pirang-pirangane jam ning sablon. Salon. Salon. Sablon iki badene. Iki kowe iki ra iso nyanyi. Lah ning ngene lho. PM. Iki Mas. Apa? Anak buah Pak Dandim. Pak rumangsa. Iki lho. Wah, ya ampun. Bayi lah kok iso senar to. Ya ampun. Kok iso kaya ngono awakmu? Yo iki tren. Tren apa? Tren ya kaya aku ki tren ora Kebanteran, kaboten. Wes. Karetmu iki lho sing kurang apik. Aduh. Jepret. Matane kuntet. Matane jepret ya goblok. Rumah saku. Mas. Enak mau. Kuntet matane. Ngono kuwi kurang banter. Jepretan sing banter ben ilang sandase. Aja nesu. Wong kok iso. Aja nesu. Kene wong wedok harga diri kan jatuh to. Mati aku. Dadi wedok ki lho sapa? Nembangi kaya Pak Kuntet, kaya Mbak Probo. Itu suarane enak ora kaya awakmu. Kupurel. Apa? Enak lho Mas. Ora enak tapi lagune iki sing kaya Mbak Probo lho suarane enak. Lagu apa sampean njaluk lagu apa? Tak turuti saiki. Coba. Nada dasarmu coba. Nada dasarmu. Samono ya, Sal. Napasan iso ora? Tarik napas. Hop. Keluarkan sidik. Hop. Sidik neh. Hop. Sidik neh. Lah, enak toh. Kaya Pak Kuntet lho. Bisa kok napas ya Mas. Iya toh goblokmu lho. Iki diomongi kok. Kita omongi kok. Lah nek ngene iki cah cilik wis diulang nada dasar. Solmisasi aku iso to Mas. Lah iya iki lho. Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Iki lho delok to. Paham ra? Paham. Yo. Iki lho. Ini amu.
Ya paling gak iki yo bertahap. Nyapa kok sing ngene lho. Iya kowe ra iso. Berarti kowe ra iso kowe iki. Pernapasanmu kurang kowe. Lah wong kuntate pinter. Lho. Mripatmu lho PC. Kurang amat. Eret. Hop. Ya. Hop. Api wis. Ngapi. Duh, jalan. Nah, rotok penak ta wisan? Eret. Iki sinau bedino. Ngene, Pak. Oh ya, ayo. Hop. Kenapa ya? Ya. Do. Nah, ngono ya, Pak ya? Iya. Tekon dek, tekon dek. Ngene lho. Iya. Garek rime. Ngene, Pak. Ya aku tunggu kuwi. Apane, Pak? Iki band kan panjang. Jadi mengeluarkan suara, powernya itu biar bagus. Panjang sekali. Jadi umpama ngetokne nyanyi suara plong. Kene iki ngenteni medune ora didodone. Jajal kene. Ora apa. Iki lho ngono. Iya, Iki kok iso. Ayo. Ya, tekan dhuwur. Teko kene wis entek. Harus saya yang ngisor. Ayo. Nah. Kok saya entek. Abah beda. Udah kok wong mutah. Berarti iya tanda tanda. Ababe kok iso tanda. Jajan ra Masa perkara mangan ayam gagal mau dat. Iya to kowe iki jane iso apa ora to? Iso to, Mas. Jajal. Oke lah wis penak ya. Guru mangan iwak kotot itu. Getaran. Vibra. Vibra, ayo. Vibrane. Vibrator niki. Vibrato. Ayo. Aduh. Ora usah kene kuwi mengatur. desel ngono kuwi. Kalau kundat lho kandut. Oh, lambene tok kok. Iya, ayo. Nah. Kayak kundat lho. Lah, mana lah? Jane, siji loro telu. Ngono ya? Iya. Mbok rasa mbok tekek tak tekeke dhewe. Kancane dihapus tok. Wedi aku rasane awakmu iki. Kowe apa-apa ra iso lho masalahe. Sedih aku rasane. Tapi ya aja sembrono lho. Ya ya, Bang. Aku kongkon Reni sing ngongkon Pak Arif. Dikon apa? Dikono apa, Pak? Ya kon ngresik lapangan. Bintang tamu. Mas Arif toh. Mas dikon apa? Kowe kamu tuh disuruh menghibur. Menghibur. Lah yang ngibur. Ya, lagu sing penak. Minimal kamu tuh memberi apa ke sini gitu loh. Ini kayak ya apa? Kene iki kowe urusane karo sapa ora ngerti kok kon ngekeki. Seleramu dengar Ini piye ta, Rek? Minimal kamu tuh mendoakan semua panitia atau yang hadir pada malam hari ini. Aku moden mau bae kon dongakne. Kene iki penyanyi kok iso kon Ngekeki. dongakne. Ninggali. Ninggali apa? Ninggali weling. Ninggal. Ngaturne, Sebelah. ngaturne, Nduk, Ngaturne. Ngatur ya apa? Angel kok diomong kok rumah sakit. Tak omongi. Apa, Mas? Jajal lah, nembang sing apik nah aku pengen. Iya, sing penak ya, Mas. Iya, C ya. C. A minor ya apa? Eh? A minor. C lah. C. Oh, lagune sing iku, Mas. Iki mau kan sore kan udan-udan, Mas. Iya. Lagune wedhus. Ya, wedhus. Kelebus, Kelebus. Dalane rame, pelanggan sepi. Ayo, kowe ngomong ning ndi? Ayo, kowe ning ndi? Aku terus ning Manggarsari. Tak Nek repe. Repe. Wis dalane aku dadi rebutan tinggo royokan karo bocah enom-noman. Aku sih perawan modal-modal ra karuan dikarap canom-noman ning pinggir dalan. Aku terus
Pancaran ngono ta karepmu. Ya, karepmu ngono. Wong keduren kowe. Kowe arep nyanyi ya. Iya, iya, Mas. Iki kan ketua panitia kesini sekarang apa ya apa? Ya enggak apa-apa di. Enggak apa-apa di- sekarang. Oke, siap. Naik ke atas panggung. Naik ke atas ke panggung. Ke panggung apa ke atas? Ya atas panggung lho. Munggah kabeh. Maksudku ki yo. Beh, kowe susu tak bianteng kempos ya kowe susu. Kowe ning kene iki akeh petugas kowe sembrono. Dari sponsor. Umpamane ora enak hukum tak jangan bening dasmu. Tenan. Pak anu wis Ada hormat. polisi militer. Iya, iya, Pak PM. Ada Paham Bapak ora polisi aku semuanya iki? di sini. Komplit di sini. Ini adalah pengayom masyarakat. Nah, ya makanya Untuk apa? masyarakat. Jangan katakan semua polisi itu sambo. Jangan katakan. Oh ngono ya Mas ya. Sambo ya ben Tidak. sambo karepe dhewe. Tidak semua ya Mas. Ini ya? tidak semua. Tidak semua laki-laki. Lah, enggak, maksudnya gini loh. Awakmu kan ning kene kan diundang, Mak. Iya. Kowe ning kene kan anak ketua iki, ketua panitia ngomong ngobrol karo MCC, metu Iya. tenan ora? Oke. Ya, aku tak ngomong sik. Iya. Iki pada malam hari ini Pak Kundat ngobrol karo Pak MC, aku tak karo Mas Hengki. Mas Hengki, saya terima kasih kamu sudah hadir pada malam hari ini di sini. Iya Mas. Kalau emang kamu ada salah, aku juga ada salah, Mas Hengki. Mas, Mas Hengki. omonganmu medeni to Mas. Kowe kok kaya arep ninggal mau piye ngono rumangsaku kok iso. Lah jajal kowe sing kene dadi aku jajal piye? Oke. Dari panitia atau sponsor untuk naik ke panggung. Siap Mas. Coba tulisannya namanya kan di sini. Oh iki. Untuk semua itu. panitia ataupun Nama-nama. Mas perwakilan, Arif. monggo Mas Arif. Mas Arif, kamu di mana sih? Iki luar biasa loh Mas. Ya. Mas Arif, kamu di mana? Anggone awake dhewe ditimbali Petanisya Pecinta Tanah Air Indonesia dengan harapan mempersatukan Indonesia. Siap. Indonesia itu Soalnya Bhinneka beda-beda, Tunggal Ika. pengurus saya beda-beda loh. Ora mung Jawa tok, campur. Banyak suku, banyak ras, Heeh. agama. Beda ras, beda agama kabeh nglumpuk dadi siji. Ayo maju ke sini Oke, bareng-bareng betul. hari ini masih bersama. Semoga. Pada malam hari ini luar biasa karena Dan juga malam hari ini Iya. disponsori langsung oleh Kodim. iya pasti itu kakak. Pak Dandim mau Dari izin, Pak Dandim. Dan pihak Dim, sponsor Pak Kopi Faisal. Gajah dan PT Jarum, Ketua Panitia Oh kopi gajah. dan Kopi peserta Gajah. pemacara Bukan tubruk. dan Cak Percil Kopi. All Crew. Semoga. Siap. Ini mesti soumuk lagi jeruk. Gajah. Lagi dadak nyewa gajah ngono nyapo lho. Uang iki Cak enak Percil merokok. All Crew. Menyaksikan warisan jati diri tubruk sejati. Hadirnya lagi acara ini. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Siap. Monggo. Aduh. Loh, iki kok api-api iki. Rene. Rin, sini. Ya ampun. Sini Mas yang Percil, bawa tas, yang bawa payung sini. nek disawang kodan kok kayak kebaya merah ya. Cek. Kebaya merah ya kowe kuwi. Lah ya aku. Sini adik sini semua. Pak MC Agak gimana? merapat ke sini. Yang Sini. bawa payung, yang Agak bawa sini, payung Kakak. ini nanti di Sini ke sini. Agak sini mbak, Mbak, jejer aku mbak, Sini. sini. Kakak sini. gajahe lho jejer awakmu padha. Ora Yo rambai, iki lho mbak, iki lho sini mbak, oke. Oke, gimana Bapak? Siap. Semoga dari pihak sponsor yang akan menyerahkan cenderamata untuk Cak Percil Oh, siap. CS. Oh, Semoga. siap. Engko tak kekne kono, aman. Tenang. Iya. Wong wedok pancen cerewet. Urung wayahe engko lek tak wenehi. Iya, cindera mata dari Sponsor dari Kopi Gajah. Kopi Gajah. Terima kasih untuk Kopi Gajah. Siap, terima kasih. Mudah-mudahan semakin lancar, semakin maju dan semakin berkembang. Amin. Biolah Banyak yang pelanggannya menyaksikan Kopi warisan Gajah. Jati diri tubruk sejati. Siap. Terima kasih. Terima kasih. Dan aman iki Yuk, kok ngopi khusus gajah. kayak kono aman. Los sekarang aku. Ayo, sapa wani loro 50? Si, sabar. Gelem ye tak kei gajah wi mumpung nganggur. Iya, masa takone pesawat iki kok.
bukan tubruk. Kopi, Oke, terima kasih Kopi Gajah. Terima kasih semuanya, luar biasa. Ini untuk aku di rumah nanti saya langsung ngopi. Doa Kopi Gajah semakin maju dan berkembang. Amin. Terima Kopi Gajah kasih memang Kopi nikmat. Gajah. Terima kasih. Adik mau nyanyi gedang kelutuk? Ya. Oh, enggak. Gajah, terima kasih. Ya, terima kasih. Masih mesti sumu ui. Aku tahu dadi ngono Matur kuwi. nuwun, matur nuwun. Aku biyen tahu dadi ngono kuwi. Nuwun. Wis dalane. Mbak. Payung kurung, Mbak. Ya sik. Mbak. Kowe engko payunge sing mayungi kancamu ae. Aku ninggal apa piye mbok payungi. Terima kasih, Mas. Ya, siap. Semoga sukses. Oh, foto. Oke, Foto, foto. Oke, foto. Semoga sukses untuk Kopi Gajah. Selalu dinikmati untuk seluruh Oh, Nusantara. fotonya membelakangi penonton ya? Eta. Gini berarti. Oke. Kita selfie. Sini Kakak. Membelakangi penonton nanti Membelakangi biar penonton, Kakak. ya. Oke. Kita Biar duduk ketok gini aja semua, enak. ya. Loh. Oh gitu ya. Di sini semua. Hadap ke panggung ya. Coba yang tinggi di belakang ya, yang tinggi. Yuk penonton, Penonton angkat begini tangannya. ya, angkat tangannya Kita semua. bersama-sama mengabadikan momen terindah ini. Oke. Siap Kakak? Oke, Kalau sudah. siap, Coba videonya. iki tak Ano apa kek Mas Sil? nih. Slogan. Slogan. Aku Jargon. komuni. Tubrukers, yo ngopi gajah sopo sing banter tak kek iki. Ya Mas, Aku balen kok no. njaluk bose ning mburi. Ih. Ayo minta di belakang lagi ya. Mas, Oke. Masih balen banyak di nolane. belakang. Tubrukers, yo ngopi gajah. Gitu aja. Sing kene jawabe yo ngopi gajah. Gajah. Iya Kak. Oke. Pokoknya yang paling semangat engko diwenehi. Tak we. Ning buri akeh sian. Tubrukers. Iling-ilingen rek, sik dorong. Iki lho tubrukers iki lho. Sik. Awas engko Yo. nyocok. Ayo gini ya, ayo dhewe ya. Yo. Anu tubruken ngono. Tubrukers. Tubrukers. Yuk, ayo bareng ya tubrukers ya. Oke. 3, 2, 1. Tubrukers. Oh. Asik. sik, Ora ono. usah royokan, Ora usah royokan. royokan. Oke. Ning buri sik akeh iki lho. Wes. Nih. Ning buri sik akeh kene ning buri Sik urung akeh sik tenang. Tenang. Ya. Ayo jajal neh ya siji neh. Tang batang mbakmu dikene sik engko tak jaluk ning buri. Ayo, Nek. Tenang wis tak Ayo, omongi lho. Mas. Ning buri kok kopine urung dideplok wis tenang. Ya. Siap? Sik. Sik engko sik nyanyine engko sik. Aku sik. Yuk 3, 2, 1. Tubrukers. Asik. Kono entek-entekno. Entek-entekno, ayo, Kak. Aku tak njaluk bose dhewe engko ning buri. Aman. Iki malah Mas. Yo ora usah kuwi sing diuncalne. Dudu Pak. Ndasku lah nek ra piye. Yo sik engko. Engko sik Dikene. Pak. Bulik baliti. Ya Mas. Kuwi engko sik ya. Iya. Kuwi engko sik kita nyanyi ya. Nyanyi sik, Mas. Ketika semuanya terasa begitu abot, ku coba untuk tetap rapopo. Di saat cinta ini terasa angel. Tubrukers, yo ngopi gajah. Angel untuk Anda semuanya. Tak temo dhewe. Bos sini di depan bisa sama saya bergabung sama ketua Oke, panitia. Mas. Joget Kita bareng sama bareng-bareng. saya ya. Ada semua gajah tadi. Gajah depan sendiri, gajah. Gajah sini gajah.
sini. Monggo monggo. Semua panitia bisa gabung di sini. Mas Hengki, Mas Kundat, Oke. Mbak Probo. Oke Mas. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Hadirnya pada malam hari ini luar biasa. Terima kasih yang hadir pada malam hari ini. Iki lagu sing pungkasan. Iki njaluk apa? Enek lah sama njaluk Joko Tingkir tak ganti tukang parkir iso ora, oke? Aman ya? Pokoknya Joko Tingkir nggih. Lagu tukang parkir ngombe dawet. Ya Wis kayak ngomong. Jasel nadane coba, nadane G, coba. G Mas. kakak, G. G kakak. Ya. Tukang parkir ngombe dawet. Joti pikir marai mumet. Ngepet jamur gone mbah wage. Pantang mundur terus nyambut gawe. Mundur terus nyambut gawe. Lagu kuwi ya. Ayo kita goyang bareng-bareng masih bersama Campur Sari. Yuk 3, 2, 1. Yuk yuk. Ya. Yuk. Ayo nyanyi tukang parkir. Oke, semuanya Terima kasih untuk semuanya. Sehat selalu. Terima kasih Balikpapan. Balikpapan luar biasa. Terima kasih semuanya. Siap. Tetap Oke, semangat. siap. Sukses untuk semuanya. Sukses selalu untuk semuanya. Tukang parkir
sponsor untuk Maxi Swalayan, DC, Kopi Gajah, Mitsubishi, dan dari restoran Dandito. Terima kasih atas kerjasamanya. Dan tentunya alhamdulillah dari awal sampai akhir acara tidak ada halangan suatu apapun. Mudah-mudahan kita semua diberikan nikmat panjang umur, bisa berjumpa kembali di lain kesempatan. Untuk saudaraku, kami mohon, kami harap pulang dengan hati-hati, patuhi